pasate kok. Pasate lalu milih diri kok susah kudu cukup. Ya mau Pak Lurah angkat banter. Ya memesem. Ya memesem. Ya. Vokal. Sidene sing ae. Yo. Pinggir dhewe. Pinggir dhewe. Ya kok. Ya. Pinggir dhewe lho. Guyub klasik bang, cantik merengut geget lambil. Iya di nyeleneh taruh susah. Mamot. Idik kendeng, ja, darah, turi putih. Kembang jagung, jagung. Iki kabeh senine wong tulung egun. Masuk saben dina nyego jagung. Ayo terusno, bisa. Ayo. Bisa tambahi ton reweteng nyemplek. Kembang baru. Ya. Ayo, Pong. Kembang waru kok ombo-ombo, kembang waru kok ombo-ombo. Ayo kanca padha bersatu, simen uripe bagya mulya. Delok lagi sampang ya iso ngarang sejarah. Iya toh. Kayak urut kembang apa kok? Kayak parian kok. Ari-ari selane situ kang parian nggawa sing jan gelem kang ulang ngarang dhewe.
biadab. Dia terus dan biadab kabeh. Ayo Mbak Sri, monggo. Manembang sakmu. Pripun? Pokoknya demi sak polahmu jadi tak polahmu. Nembang apa sembarang? Sembarang lah, pokoknya ora udo. Ape sih? Nggih, dari wonten pamungkas nggih. Wonten. Napa? Anu. Ngaruh niku. Anu, Mbak, anu napa Mas Petro pawagiran badhe nembang. Loh, Pawagiran. Nggih, rawuh. Eman boten ditanjakke. Eman sangat. Ngundang lawak wong sitok semengi ya nggih panganan Ragira kan gratis. Pomo ngundang ya wis pinten nggih. Mriki ngene dulure. Iya. Ayo Ram nyumbang ora. Mas Petro, sing penting napa Mas Kandi kalian Pak Galung anggenipun mengku gawe niki muga-muga napa niku menempati dalem enggal. Ngoten nggih. Nggih. Tinemune manggih ayem tentrem. Amin. Ngoten nggih matur suwun. Ajeng kene sederek piyambak. Kula yo pengen tergelke suasana mawon. Ya. Mumpung pinangan. Tapi lek wong nyumbangi lek wis sak lagu. Oh, ngoten nggih. Oh, nggih. Ya loro. Oke. Kalau cuma bel barang itu Mas. Ya. Aku kelingan kaset tak ucapin sama dengaran laris kae ndang. Limas mos tikaan nikwan Gimana sinden-sinden. kamu jiwa mawe hati dipun lanjut Mbak Sri. Nah, ngoten. Dek mawon. Lah niki. Mangke diajari nggih pawagiran. Alah kok koyo. Mboten nate bawa kula iki rada lali kali sing bangsane. Kok dhuwur banget nggih? Kayak arep bunuh diri. Saman kan ketok ngoten sing kesel kaya obat dhewe. Lah nggih to. Gitu. Sing dhuwur ketoke saged membawakan suasana tapi sing kesel kok Horeg. Lah, nggih. Monggo dipun lajengaken Mbak Sri. Jenengan iki garwane Mas Heri sing gamben lho. Nggih. Niki kan karena kelompok salare sandi kula. Nggih. Gitu mawon. Kripik kita kripik dewa. Pasang mayang Esem
Mas Bagong. Kalau kita boleh berbicara soal cita-cita, kula niku lek umpama duwe napa niku duwe bojo, kula niku pengene kula niku ya dadi tukang dempung, ning bojo kula niku nggih sinden. Nggih, lumbune kok mriki niku. Niku kaya apa kayane iso diklumpukke wong loro, terus kena nggih lungkokne rokok mara tuwa. Nah, iki. Ini loh. Lagi ganti padine pelek. Iya. Pegang rokok Kula niku kalih piantos kekalih niku ngeten. Kula niku nggih sok-sok niku iri Mas Petro kalian Mas Bagong. Mas Tuko kalian calon garwane. Bareng liwat niku nyalip kula. Namung ngeten duwe numpak sepeda motor. Lah Pak Magiran. Lah Pak Magiran lah. Gambake niku gandengan. Nah, gandengan wong loro tanpa menyapa. Mendekat kali kepencut karo lagune. Yo ben to, kowe iki produsen kok masih kaya ini ora kompen ya. Nduk bisa kompen karo produsene, terus tulung aku iki rada iso metu saka Jagorakan. Ora tanggal saka kula. Dhewe timbul. Nah iya. Pancene seniman ki ora enteng. Kudu pinter lan kudu iso gawe surasa sing migunani. No. Iya to, Le.